aja ninggal aku trimo gonceng apri mimin budal janjine bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kegilaan laliane aja ninggal aku trimo gonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kegilaan laliane aja ngene aja ngene lamun ngene kawalet tambe burine laliane aja ngene lamun ngene kawalet tambe burine. nggih Mbak Apri Mbak Mimin Mas Dados. alhamdulillah sugeng dalu Pri Min Sugeng dalu panggih malih. ya yo nggih apa ngaturke selamat hari kamardikan karo panuwun. Nah, bar kuwi terus Mbak Tatin ndang digeret. Ngaten. Ya. Nggih. Dirgahayu negeriku cahayalah bangsaku Indonesia tercinta. Indonesia maju. Ya, matur sembah nuwun dalu punika persembahan panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono. Matur sembah nuwun sampun kersa ngopeni ya, Lek. Kanca-kanca seniman. Ngopeni ya nguripi. Nah, kanca-kanca seniman sanipun. Matur sembah nuwun ingkang bagen menika. Kolaborasi Klaten karo Ngayogyakarta Mbak Tatin ya kepareng Iya. Nggih. Apa digeret sisan wae? Anjing ngoten kok ya. Ayo dangdut si kucing. Ya. Ayo ya. Dek mau bengi Terus montang manting tanpa turu hatiku tansah kisihan amarga eling kumbar sumangking mutiara ketekin lendir putih aduh mangkene romangsaku teko karo milang-miling awemu tansah ngecek sing teko jebul sikuti nek mau bengi terus montang manting tanpa turu hatiku tansah kisihan amarga eling kumbar sumangking mutiara tetekin anjir kuning aduh ngakene romangsaku teko karo wilang-miling awemu tansah ngecek sing teko jebul siku Saiki nek pancen pengen diwangi, ya toh, padha-padha ora nggendong masalah, ya toh. Nek aku kan nggendong masalah.
Masalah pripun? Lah kan neng mbokne bejo dan lain-lain. Oh. Mimin itu lho ora gendong masalah kuwi kon ngewangi kuwi. Ngewangi napa? Panjenengan niku nek pon wonten mriki nggih mboten sah mikir mbokne sapa-sapa. Lah. Nek wani yo sing wani aja. Intine ngeten. Wani wedi-wedi. Nek teng dhuwur panggung jenengan niku milik umum. Milik umum. Nek jenengan pun ten dalem niku berarti miliknya keluarga dan Bu Tuti ngoten. Lah nek apa yang harus aku lakukan saat di atas panggung? Penyangan pria ya kudu sing Lah jenengan pengene napa? Lah ya nek mirsani sing kados ngeten iki terus pripun? Ibarate ya to gereh apa kucing ketemu gereh. Lah, wis pirsa dhewe to garek nyaplok ngono to. Iya ampun. Lah nek pancen arep nyaplok min, caploken saiki. Yen sewu ya nek niki harus saya klarifikasi. Iya piye. Kula ten panggung kalih Tati niku atas nama profesionalisme saya harus baik sama dia. Weh, kene. Amri rene. Sinten? Niki? Tatin Oh, tengah iya. no. Oke, ngene. Iya. Atas nama profesionalisme saya harus menghormati panjenengan. Profesional. Panjenengan bintang tamu, aku ya kanca seniman Klaten, dadi paribasan jangan tamu ning kene tak hormati sebagai profesional dan juga sebagai tuan rumah. Iya. Tapi secara pribadi nyun sewu, aku rung iso gambuh rasaku marang sliramu. Mergane. Kan ra iso. Tak kira maksudnya ndek duwe. Ora babakan ra iso lho, kita tuh beda. Beda piye? Bedanya? Memang kamu pendidikan formal wonten isi nggih, Ya. luar biasa. Tapi nek cara kemampuan kita kan sebenarnya hampir sama meskipun saya otodidak. Iya. Tapi dengan keberadaan kamu, namaku hancur. Mergane ngapa? Kak iso. Lah kok iso hancur? Lah kowe kenesmu ngukuli banci kok malah pasaranku ning Ayo Jakarta. Ning ra Mbak Tatin potensione gede. Potensi kok potensio. Potensi. Potensio ki apa? Potensi kemampuan. Potensi itu kemampuan. Nek potensio apa? Ambul mau kok potensio. Enggak, saiki aku pengen ngerti potensio ki apa? Aduh, piye ya, Lek? Anu apa? Sak artiku sing diuntir-untir ngono. Lah apa tuh? Ya. Oh iya. Nek kuwi nek nggo barang, nek Mbak Tati kan duwe barang. Lah iya aku ra duwe potensio. Duwene apa? Duwene iki. Manekin. Nek wingi Wis mulai wani. Oh iya, nek wingi Elisa jarine duwene tutup gelas. Lah nek iki duwene apa? Tutup coblok. Kita harus menghibur para pandemen wayang. Nggih. Kita abaikan kepentingan pribadi atas nama kepentingan bersama. Aduh kudu nyawiji ning panggung. Nah. Lho kok sik kok ada yang diabaikan kepentingan pribadi ki sejatinya itu seperti apa? Boten ngerti niki kalih kula iki wingi ra cocok. Ora cocok. Ora cocoke kepiye ya ora omong ngerti-ngerti meng ngetak-ngetak ngono ki lho. Oh, Maksudnya sebetulnya piye ya apa ora ngerti. apa Dia itu ada kalau hasrat yang tak Mboten, menawi Iya. ten panggung mbok ya biasa wae. Heeh. Meniku kok sengane mancing-mancing. Ya nek imane kuat kaya Pak Mulyono kan piyane ra nek koblas mbok digodho paribasan ora kok. Lah ya Pak Mulyono kan digodho dikon komo. Digodho gadis semoh, digodho rondo moh, diparibasan emoh, tapi bohong. Lah nek kowe mancing-mancing kahanan di situasi seperti ini ora prayoga ngono lho. Ya, kan kita cuman di panggung. Nek aku paribasan ora wedok asli ora apa-apa, ditamakke ora bakal efek. Lah nek kowe temomo dadi ora malah dardah. Ya ora apa-apa ngerti tanggung jawab. Aduh iki piye to iki? Ayo. Panina. Kersa tanggung jawab. Lho, terbacutno wong sing babahi kono kok. Senengane ngenten iki lho, senengane Lho, piye, muntir piye? lho. Nek wis Oh. tak waneni njuk rawani ngono kuwi. Heeh. Jajal iso ora? Mergane kono kuwi ra duwe. Dadi Masa ya- ra duwe sing masa ya- ngerti tokke iki. Yo, Masa ya blas? Duwe ra kita sak uceng-uceng. Terus ngono lho. Ayo, iki mburi piye ora support gitu meneng Malah ae. do mangan. Kon no. kersane dahar mboten Ayo. napa-napa. Wis ajake terbengong-bengong nyawang Mbak Tatin iki. Boten iki lho. Lah piye? Lapar. Oh, lapar. Iya. Kowe nggodho nyemoni yoga ora apa-apa. Ora selalu Pakmu sing dadi bahan umpan-umpanan. Yoga boleh dadi kabeh. Ning nek tak peling sing sisih kendang aja. Mergane. Bojone ganas. Oh. Kono dhewe wis wedi meneh wong liya. Kula kaya mau kok ndingkluk wae rawani ngematke. Bagus ning rawane adol bagus. Wis girap-girap kok ngono kok. Mas, mbak ngematke ra apa-apa nek meng ngematke ra ya ora diseneni to, Mas. Nah. Ngono kuwi nek karo bojone nek arep njuk ngono karo laku dodok sik kula nuwun. Kula badhe nyuwun. Tak
Kandhane ya Mas Cukris, ora kok ngajari elek. Wong selingkuh ki ra apa-apa, wong demenan ki ra apa-apa. Endi sing ngomong wong demenan dosa? Neng, Aku demenan karo Tatin, nur ora dosa. Kejaba nek kowe nindakke barang sing siji kuwi lagek dosa. Wong rung nindakke ki rung dosa. lagi ngomong. Lagek ngomong aku demenan. Jare nek niat ki wis dicatet karo malaikat. Nek niat becik dicatet malaikat, ning nek niat Allah durung dicatet nek durung dilakoni. Hebatnya dalam bedane kon bedane kuwi. Aku meh sedekah, urung tok tindakke wis dicatet kebecikanmu. Ning nek aku arep demeni Tatin, urung tok tindakke ora dicatet keluputanmu. Ora kok aku elek terus no kok demenan kok ora aku. Lah umpamane demeni aku ya gila. Lah apa demak Sriati. Apa posturmu ketok support banget ya. Iki lho. Body language-mu ki lho. Ya ora apa-apa. Body language-mu ki lho, kadang kala sing mencerminkan kuwi dadi nggo bahan kuwi. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Ora apa-apa nek ger ngono tok, ora apa-apa, penting menghasilkan. Ya enggak mau. Menghasilkan sebuah pertemanan tali silaturahmi. Oh iya. Yo gentenan yo lek dhewe ya sok ning Yojo Mbak Tatin saiki. Iklan Ya. ulang nggih. Kula Ya rada pesangi. Jenengan bar lewat alun-alun kota Klaten, lewat desa-desa sekitaran mriki komentarin jenengan tentang kota Pembangunan Klaten kota iku Klaten terus pripun. endi? Luar biasa nggih. Dalane halus kabeh to? Nggih. Ana Gronjali kono meh sithik tapi gur sithik. Apa-apa Dalane alus terus kotane bersih. Anu Lah dapat penghargaan Adipura. Adipura lho kota Klaten Ah, iki. ya. Terus ijo raya-raya iki lho Mbak apa nih? Mbak Go apa? Green. Ah, Go oh, Green kawasan hijau. Nggih, niku wau. Terus banyu juga melimpah Nggih, ruah. langsung. Sekarang neng Padang. desa-desa itu sekarang sudah jarang sekali kekeringan soalnya sudah dibangun embung-embung. Aku Iya. urung tau nang embung kene. Sing terkenal napa? Darah dhuwur BKK ya no. Ora apa-apa rung tau nang ngembung sing penting kulino diambung. Maksudnya Kira ya wis dembung dhewe to. tumbung. Apa? Cah Sentulu dadak maksudnya apa sih? Lah ngapa lho? Lah kan ya bahasane kita. Loh. Lah iya, yo disambi lelagon ya. Nggih, monggo. Nggih, ki mau umpama pangatak sik ngono jalan ramin. Jalan lho. Oh, bar kuwi engko ya terus tetep kudu eneng fragmen. Iya. Dadi napa niki? Ya engko mbah Ya nek mimin kowe apa arep gawe nek kowe iki iki. dadi Nek ngomong ki ngematke raine ora ngematke dodo. Maksudnya piye? lho ya sampe ramen. Yo semen, kuwi dadi ganjaranmu lho, Mbak. Lah nek kono mari rak kowe tok ganjaran. Oh. Nek nganti aku mari iso namake Godo Rujak Polo ganjaran. Alah, polone gur cilike. Masa omongan kok ngene lho, rak ya piye aku. Iya. Ini loh yang dilihat. Loh, kowe ora ngerti seorang penampil. Kenapa? Awalnya jangan pernah menatap matanya. Situ banyak penonton, kamu menatapnya di atas kepala. Lah? Jadi mana grogi Iya. bisa hilang, nervous bisa hilang. Tapi nek kamu sudah biasa pentas di panggung, lagi natap mata satu demi satu, opo sing tok ner. Lho iki Anak jenengan teknik mau di atas panggung. ngematke ora di atas kepala ya? Ah, iya. Di bawah Di kepala. bawah kepala kok. Lah ingin nih. Maksudnya apa kuwi? Ingin. Engko rek rada wengi jenengan nek nyawang likmen mesti sing salah fokus nggon siji. Apa? Nggon irung umbelin dlewek. Lagi kelakon wingi kuwi, lagi lelakon wingi kuwi. Ing atase Apri karo Mimin kan sudah partner tiap hari kemana-mana. Iya. Wah, Apri ki lek guyu kepingkel-pingkel ra nganti wis kuwi. Mergo mbelek kuwi. Umbelin. Kok iso ta ya? Ini sedikit cerita. Kalau nek pas Aldi Apri ngebis atau neng kereta atau neng pesawat, dia tidak pernah mengaku bahwa saya partnernya. Kowe aja cerak aku, aja nglatih aku ndak ndarani kancamu, sin aku. Lah kenapa begitu? Di pesawat tuh ngorok. Sing ngorok Apri apa Mimin? Kula dadi niku isin rumah. Warai semen ndek ngiler niku ora yo malah kurang. Tapi yo kabeh dhewe-dhewe pri. Mergo faktor U ya ora apa-apa. Tidak ya, hanya Nek. faktor U, gelem kudu gelem nampa kekurangane. Dadi aku kudu nampa kekuranganmu. Ya. Adik kaya bebojoan to dhewe. Ya, yo pangatak sik langsung ya. Yo, bonange, yuk.
Kowe tengok-tengok elingana ing pawon kendiling-guling lah iku harap utongo isen-isen jroning pawon nenano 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 yo iya bener kandemu pawon iku dadi kuci berku ning ngerti ya beras entek bumbu tapir yen ngono aku sing kojur apa sing kudu tak aja kelatuk gembleng wong lanang wong pamitan dengkul apa seneng yen brayatmu padha glisir mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong la elala elala lalala Hembek welas anakmu gila kae ana kebon jembrung sregep ana olah lemah ditanduri aku njaluk sangu baco tumandang garap tembang gambuh diripta kaya ngono apike dening Kinarta Sabda ya nggih. Oke, iki ana atensi Banjarmasin Mbah Kromo uga panjenengane Pak Pardi sing kala wingi rawuh. Pak Pardi kala wingi kemarin. Nggih. Wong iki engko bar ngene ya terus dina Setu apa Minggu aku ya terus Bali. Nggih. Bali Banjarmasin nggih. Isih ana saiki wis sare sabar Apa to Pri nek wong ra nyemene popularitas setu. Harta kekayaan wis turah-turah. Saiki aku kudu menepke pikir to. Pada satu fase manusia harus seperti itu. Caket karo Gusti. Kaya Pak Mulyono ya apa? Paribasan beliau karir sudah. Oh to. Piye carane berbagi dengan sesama, terkhusus karo kanca-kanca seniman. Lho, Pak Murah sandalange ra apa-apa kok ungkang-ungkang dalange mergo tresno karo Mimin. Kudu wayangan. Nek ora ana Mimin Loh, nek kaya Tatin ra munggo kembanging pepanggungan. Weh iki. Lho, beliau ya baku. Ning jeng poke iki aku arep Bu Sriati nek Mimin ra iso ra mangkat tok Pak Mulyono. Ra cita wayangan. Wis wayangan kok lho. napa nggih Pak nggih bener Pokoke anu nek ora ana Mimin ki masalah Ya kurang komplit. bagaikan saya Sing greget-greget panggung rak ya ora ono. Iya, sing ngewangi usung-usung ki ra komplit. yo ora oh sing nggo ngusung-ngusung gamelan UGM. UGM. Ya ora mengusung-usung. Saiki ki Mbak Mimi nek disawang ngono wis ketok keibuan. Oh, iya, Wajahe iya. keibuan kaya sinden. mau tak deloke kok cantik banget to iki malam Lah ini iya. Malam ini cantik, sanggulnya sudah cakep, make upnya sudah bagus. Saiki Mimin ki mung karek
menepe ngati. Sak brebetan rak kados anu to Swargi Mbak Imung to. Kok rumangsaku sing Swargi Mbak Imung. Heeh tenan aku ora. Lha nek kabeh kok tan pada kok Suwargi mbok sing isih ana wae kok jenenge ya Mbak Imung arep piye-piye ya jenenge. Ya kan ya sinden hebat. Ya sinden hebat ning ya sing Suwargi ki ya semen itu Kasuwargan Jati kowe ngimbake sing saiki wae. Sing saiki wae ya kaya Retno lah. Retno medhok. Kok makan teror. Apapun itu ya seperti yang dia berkarya ya Mbak Tatin, jangan mudah berpuas diri. Diri. Dite dicendelke tunggu masa depan. Jangan berpuas diri. Kok piye tok line dicendelke piye to? Duite dicendelke kok li kok dicendelke. Semangat Mbak Tatin. Inggih, semangat, Ya, harus semangat. Ya nek nyawang Mbak Tatin ini kan wah gimana gitu kan. Marake glegeken nek nyawang Tatin. Baru kuwi kok nyawang Mimin gitu loh. Wah, wis kok. Terus piye jal ngene. Yo Wis glegeken ngene wae. Nek nyawang Tatin ki marake piye? Ya wis nyawangi Tatin wae ning eksekusine tetep karo Mimin. Dadi kene digo pancingan, wis mumbul. Nyawang Mbak Tatin ketok wow, ban nyawang kok nyawak koyo Wisnu rumuse ngono kuwi lakukanlah Wisnu, lakukanlah. Sing apa? Lha kuwi mau nyawange Tatin eksekusine Mimin. Lah, dadi pomo kowe bojomu iku ora patek ayu, nyawang wong ayu-ayu, gambar-gambar artis lho sawangen. Besok nek karo Kok aku. nek arep eksekusi gedang kluthuk aja lali. Apa iki senengane? Gedang kluthuk iki lho. Ya, yo sambil ini ya minangkani Pamundutan monggo. Saiki fragmen genti. Oh, nggih no, Mbak Mimin kalian Mbak Tatin niku ramene sae kok. Iya, terserah aku manut apa Roro Jonggrang, apa-apa gitu kan. Ya, berarti sing lanang Mimine. Nggih no. Terus tandane lanang nganggo apa? Tandane lanang. Iki sing gandrung sing sapa? Nggo gandrung apa ora? Aku nganggo. Ya kowe gandrung no. Aku sing gandrung. Ki mau wis nu nyepake ngene lho. Kowe ben ketok lanang. Ah iya, heeh. Mak koyo ngadrep iki. Nah, Aja kamu enggak ketekak malah kowe. Ketekak ngono. Apri kok nggon kematian tok to pri duduhan Mbak aku. Ya aku kira ngelingke apik to. Nek dilem mriko ngene kok ketekak ya ora masuk akal. Walah. ngono malah Di kaya anu kayane di acara kok nek ketoprak kae. sing ngacarani sapa? Mindola. Mindula. Lho Mindula lho, Tin. Mindola. Jenenge Mindula. Mentok. Mindola ki Mimin idola ngono. Tak kira mentok iki. Kamanu ceritane Sukriyati. Kamanu. Kakak yo ora janggo bahasamu. Kok kamar. Anu. Apa ta kuwi? Kamanu Kamu Kamanu. Kamu suka aku ngono lho ceritane kowe ngraya aku. Kowe sriune ngaku Wiratmaya. Aku Ya kowe gedibal. Obat manyo. Kalau jenenge abdine kene kok. Oh iya. Oh iya. Duduk, nuwun Warmiarsa. Duduk. Nuwun Warmiarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian sandiwara ketoprak Mindula. Mindula budaya. Ingkang ing dalu menika kepadang hamba barcariyos lampahan dumadining candi Prambanan nggih Loro Jonggrang. Ora sida sriuning iki piye? Ora sida. Wondene paraga ingkang kepareng ayahi gati ing dalu menika. Kusumaning ayu Roro Jonggrang ingkang dalu menika kajibah dening Widyawati mijil saking laladan Sentolo Kulon Praga Roro Ayu Tatin Titot. Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika kapatah dados gedibal. Wondene mantasaning seniman ingkang katben Hanjayeng Bawana kondang ing saendhenging Nuswantara ugi ing Jaban Rangkah Bagus Sukimin. Kados pundi godha ing cariyos dumadining Candi Roro Jonggrang sugeng midhangetaken lelampahan ing dalu menika.
apik ta. Iya iya. Biong, Dalem Gusti Putri. anggonmu masak mau apa ya wis rampung? Sampun sumadya sedanten wonten jangan asem. pesenenganku? Wonten jangan asem to? Lah nggih apa campur kelek sithik wae. Ya masa ya karo Yo kelek. dadine to. asem mergo kuwi. Terus sambele wis urung. Sambele pun pedese kados omongane jenengan niku. Sambele. Kok ngertine aku pedes? Ya nggih. Ya wis sing penting nek wis apa jenenge wis rampung kabeh saiki ki ayo mbok seneng-seneng apa kepiye ngono aku kok. Jenengan pengen dilipur niki. Nggih. Heeh. Pripun to Gusti Putri niku kok ngesut lho. Apa gesut? Mboten, jenengan ngersakaken menapa kula tetembangan menapa pripun kula telukke abdi kula sing setunggale, abdi panjenengan, rema panjenengan. Sapa? Gedi Balumi. Aku lali nek duwe. Nggih, niku tukang napa niku bubut cuket teng wingking. Karo kosek WC. Zaman dhisik teng WC. Ya ora apa-apa umpamane Biong Umi iso ndadekke aku seneng ya ora apa-apa. Ayo, kene sapa kuwi jenenge Umi? Gedi Balumi, ayo. Kene, Kok kedibel ta ya mbok sing penak aja kedibel. Lah sinten? Gendo Umi. Oh, Gendo Umi. Ayo nglipur Gusti Putri nak dhewe kanthi tetembangan apa? Kok ya oleh sia-sia kedibal ki lho. Lah apa? Jongos. Lah yo aja wong ya ayune kaya ngene kok diuneke kedibal to ya. Lah kene kok Ono jan. mbok ora ngawur to. Lah pripun ora? Bocah siji iki pancene rada keparut to. Keparat. Nduk, Pak, aku dilipur aku kok rada piye rada galau. Sing dikesake napa? Gandeng kudangan yak dhewe iki kalih Gusti Putri iki ben tansah bagya mulya. Sinaosaken bar ditinggal tilar karo Patih Gupala. Ngoten to Kang Mas Patih Gupala dadi yak dhewe nglipur bebarengan. Lagune kudangan. Oh iya, Slendro sama. Ya, yuk. Tuh. Ya. Kutang tansah bisa lalati terbuka rasa tentrem hangayomi tata susila dadya tapa tuladha sakate ibu sarawungan gede paesai aluri-luring kabudayan tinulaksa kain bangsa manca rahayu ngembang rambut Yo, pisan meneh warung pojok no. Yo, ya. Ora apa-apa ya. Panglipure nggo Bendara Ayu, yo. Ngaten. Ya, yo. Ganda
Jonggrang. Lho, Aku Kang Prapto wong ayu. sinten menika Gusti Putri? Lah aku ora ngerti lho, Yong. Sapa ta iki? Nawi dipun pirsani kok menika kados Bandung Bandawasa nggih. Iki Bandung Bandawasa? Nggih menika ingkang Bener aku Jaya Bandung Patih Bondowoso Kupala. wong ayu. Caketor ini wong. Ora sudi. Ngapa kowe arep rene ngapa? Wis jamak lumrahe. Yen satriya kuwi bedah praja, mestine bakal mboyong putri. Mula saka iku Jonggrang, gelem ora gelem sliramu kaboyong ing pengging. Saguh ya ayu. Ora lho Gusti Putri. Ora aku ora sudi ya. Kowe sing mateni kakangku to? Sing mati ya wis ben mati. Ya ora iso. Wong kowe mateni kakangku terus aku kan dadi bojomu. Terus rasaku piye? Saiki gini wis sing mati ora bakal bari urip maneh. Kari aku terus sliramu Nanging bekakas atiku- jika men minggat. Nanging atiku urung mari. Aku cik kelangan kakangku. Aku kang bakal nambani goreng atimu wong ayu. Pun purun lho Gusti Putri. Aku ya kang. Iki kok ngapa to kok ngadeng-ngadeng? Iki nek ora gelem mbok ora dipeksa. Engko nek es kulino dadi gelem wong ayu. Ora moh aku. Terus aku ki patut rata dadi lah. Nganggo training sih. Kakak training. Jonggrang. Apa? Leganono brantanipun Kakang wong ayu. Tresna kuwi saka ati ya. Ndung Bandung Bandawasa. Nek jenenge tresna kuwi saka ati, nek atine wae ora gelem kok kon nglakoni. Mbok menawa wektu dina iki sliramu durung bisa tresno marang Bandung, nanging sesuk utawa sesuke bisa wae sliramu Ora aku nek wis bakal kapilungguh. Nek ora ya ora. Jonggrang. Ngapa? Sedulurmu kabeh wis sirna. Negaramu wis mosak-masik. Mula saka kuwi kok njuk aku Gelem ora gelem kowe kudu dadi garwaku. ora. Yo mbok rene mau diwangi iki ki lho ngusirnya aku mau ya ora seneng tenan karo iki. Bondang, Bandung. Kono. Oh, bundang ya. Sampean lak sampun mireng ngendikanipun Gusti Putri. Gusti Putri kula mboten kersa kalih panjenengan. Panjenengan niku piyai jaler kerdanipun kedahipun saged Ngerti perasaane wong wedok ngono. Heeh. Aku ora butuh sesorahmu. Napa jajal kalih Ora butuh panyaruemu. Piye to ya kok malah iki lho iki. Lah nire dadi lenang ya medeni tenan nih. Ora saudi. Jonggrang. Apa? Jaluk apa bakal tak turi wakton kowe bisa minangkane dadi karepku. Jenenge ngono mbok ora. Sampun. Wong jenenge Ngeten kemawon. Ganbangane Gelem apa ora? Eh, Bakal tak gawe Karangabang. sabar. Wonosegoro. Nggih sabar. Ngeten mawon. Sekedap nggih kula rembakan sekedap. Ngeten mawon Gusti Putri, panjenengan mang nyuwun bebono, jenengan mang purun nggih samudana. Jenengan mang nyuwun bayi 1000 sewengi kudu dadi. Kok bayi? Candi 1000 sewengi kudu dadi. Ngoten. Ya rada mathuk kuwi. Nah nggih, nah mengke sakderenge para esuk, mengke nutuki kentongan kersanipun jago-jago padha kula. Jonggrang. Hai, piye bro? Menungso. Saguh apa ora wektu dina iki sliramu kaboyong ning pengging dadi garwaku. Ingkang alus. Bandung. Piye? Aku gelem ning aku duwe apa jenenge Bebon. bebono. Kak guyu. Ngopo ora mau-mau Jonggrang? Ning aku duwe bebono. Wes jamak lumrah nek wanita bakal kagarwa dening krungu duwe panjaluk. Nek iya aku jaluk. Jaluk patine bocah kae. Aja iki kesayanganku. Nek kula mati jenengan mboten layat. Lah sing jenengan aku gelem. Nanging aku kudu mbok gaweke candi cacahe 1000. Wektune ming sewengi. Dudu diceluk Bandung nek ora bisa minangkane apa panjalukmu Jonggrang. Ora saguh, Saguh. yen saguh. Mara tindakno. Saiki. Ning janji kandhang ora bakal wala-wali ora bakal cidra. Iya, aku tetep janji. Aku ngugemi janjiku. Tunggu nanti. sakderengipun
dipun para esuk monggo nutuk kentongan rang lesung. Aku jane wong ya ora gelem. Ayo. Kok kanggo benake. Para abdi dalem ayo padha nutuk kentongan supayane jago-jago padha kluruk. Ayo kabeh. Kukruyuk. Kukruyuk. Bandung. Bandung. Kukruyuk. Wis esuk. Kuk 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 kuk. Wis para esuk. Kirike ya tangi kok. Bandung. Wektumu wis entek. Jago-jago wis padha kluruk. Kuwi nandhake. Para kadang tani wis padha nutuk lesung. Heeh. Menika nandhakaken sampun para esuk. Dados panjenengan sampun rampung dereng anggenipun ndamel candi. Wis Jonggrang. Prayoginipun dipun etang rumiyin kersanipun. Wis genep 1000 iki kaya Nggih kersanipun mantep nggih dietang. dietang. Karo biung dhisik. Itungan yong. Dipun etang. Heeh. Sisih mriku wonten 300. Oh, ini gede banget. Candi apa jenenge kae? Dan menika sisih mriku wonten 300. Aja ngoyo waro le ngitung. Saestu menika 600. Sisih mriku Kana wonten pira yong? 300, 900. Sisih mriku 90, 90. kurang setunggal Gusti Kurang Putri. siji. Kirang tunggal kabeh. Wis jenengan bener. wangsuli. Le mung ngitung. Kersanipun dipun wangsuli Coba dibalik dhewe Baleni, baleni. baleni. Sing di sisi kono ya, kaya ana candi kok rupane kaya ngono lho. Bentuke kok kaya dadi kaya ngono ta, Yung? Nika candi pepeng menika. Kae jumlahe 300. Candi kentung. Candi Terus kae kebak inggon. Iya, kon rene kae. Candi mosok saged mlaku. kono 300. Iki 300 lho. Biung iki wis ana 100. 100. Sisih kono mau 10 song. Jiro lupat mau 6 tua lu song. Lah bener lho Yung iki. Nggih ta laras kirang setunggal Kurang to. siji lho. Jonggrang. Bandung. Apa? Candi wis lumadi, sewengi dadi. Nanging kurang siji. Lagi pira biung mau? 900. 99. Orang ngurung ana 1000 lho. Jebul licik kowe Jonggrang. Kok licik? Mung mergo candi kurang siji wae, banjur sliramu nampek marang Bandung. Lah kuwi jenenge ya ora nek aku njaluk 1000 kurang siji ya ora genep Aku wis ngerti nen tumindakmu Nesta. Sejatine aku durung parang esuk. Nanging jago-jago wis padha kluruk mergo kadang tetane tok kon nutuki lesung. Kanggo geneping 1000 kowe dhewe Jonggrang sing dadi. Gusti Putri dadi reca. Iya, Gusti Putri dadi reca. Halah atos kabeh. Alah atos. Gusti Putri. Jonggrang. Lah. Aku sing luput Jonggrang. Meruhi kahanan kaya ngene iki. Aduh. Nek apa mau ditontonan nyang tenan iki. Tandel lho. Apa iso? Ada yang berontak tapi bukan bebek. Jonggrang. Kanggo nyampurnakke sliramu. Papanmu dukene nanging ning Prambanan Jonggrang. Paripurna. Wis kok elek bang. Lah lakon piye? Maksude werdine iki lakon iki, maknane. Wong wadon kuwi nek njaluk apa-apa karo calon garwane utawa garwane aja sing nika-nika sing garwane ora iso minangkani. Engko ndak garwane nindakake pakaryan sing ora trep sing mulang sarak. Lho dadi kudu disesuaikan karo kemampuan garwane. Lho kuwi. Iya. Intine niku. Heeh, terus wong lanang nek seneng karo wedok ya aja kanthi ruda peksa, aja kanthi barang-barang sing paribasan merkosa, miloro lan sak piturute. Nek sing wedok sing njaluk. Sing wedok sing njaluk lah kuwi. Dirungokke niku, Pak. Iya. Jenengan aja cocok maksa. Iya kan anu KDRT iki penting kok. Lho kok penting niku lho. Lho kekerasan Dalam rumah tangga. Nek ora keras ya repot. Wah, nek iki wis beda jalur iki. Ramu.
Sok KDRT ora? Aku terus lagune ku menangi. Gak, ora wis. Gak. Ora. Ngapa ta? Nek nganggo iki kok ora. Kenapa? Ya, kuwi ben metu. Delok gesel. Heeh ya, ben metu. Piye? Nek nganggo iki Heeh, ngopo? ben Aku tak weruh. Ben metu umbele. Heeh. Apri senengane ngerjakke aku kon kuwi. Aku njaluk teh ya. Abang, kalau Mindila bilang muter ya. Oke, siap? Siap, ayo siap. Aku bareng Muter. Akan kendang. Mundur. Maju. Mundur. Doel. Sukanya doel. Mentel nempel. Baunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus, tak tahan. Aduh, Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, biarlah dedek yang mengalah daripada hatiku tersiksa. Kosong cah ya Kok ora metu yo tak enteni lho. ngungkuli retno. Umbele tak enteni. Ya ora kon mbel terus. aku lendangi sapa kok bola pumbel iki. Dek sapa sembrono kowe. Dek Pak Mul. Ya Allah. Ya men, Pak Mul dikenangan karo aku. Pumbel kok. Ngene Mas Tio. Ya toh. Mas Tio ngapunten. Ora. Iya. Ini. Kok wis ki piye? Aja napa to, Pak. Oh, gak seneng nyekek sing ngendang terus apa nikan terus. Kaya dikei ngene tetep madepe rono lho, ora madep rene Mas iki. Iki metu iki. Benake. Aduh lah engko nek aku ndemok liyane piye? Ah ya apa-apa. Kan nggo pemanasan. Maksud Mas Tulus bojomu tinggalan Klaten kok seminggu ae. ben ngapa? Men anakmu diadi. Iki bisa. Maksudnya Mbak Tatin mbok nggo uji coba. Iki kok. Ketoke kok ora iso ya. Aja disiki kersane Gusti kok ketoke ra iso. Ya men kan wong iki memandang ketoke ra iso ngono. Nek iso ya alhamdulillah ta. Ya amin alhamdulillah. Apa ya Terus wong ayu. apa ya ra iso tenan to? Ya kolo. Ya iso to menungso. Lah les cepet gunane Guru nggo ra apa? suwe ngono. Gunane cepet nggo ngopo? Ya. Tatin iki aja kaya ngono wong ayu. Iku fantasi tok. Iki napa melebar? Nggih, yo. Satu lagu lagi ya. Yo, aku manut iki tembang kangen apa dimetle apa pripun? Ya. Nggih, Mbak Umi sisan nggih. Ya, oke. Ayo, Mbak Oke. Umi. Ayo. Nah, Ayo. Ya. Tembang kangen. Iki Kakang Adi ya, Pak. Kakang Adi. Iya. Sesarangan Iya. Sanggar Cemara. Iya. Live streaming Haji Sun. Kabar pendopo. Sanggar Cemara. Hei. Ewer ambiar. Lewat tembang kangen aku titip
Gesak. Wayah wengi suwe Sembah nuwun. Terima kasih ya lenggah.